Alhamdulillah ngileh tebuangan sono keling ki. Ketambahan ki gue kayak bahan meja ayo gaya ngabis to. Aduh, omahku arep ambruk kok kene iki yo. Oh iya aku ndek glugut telu tak dol tak kena gen dandan iki to ya. Sudah kena omah pura yo. Lah kae. Bos aku arek adol glugu bos. Pirang wit. Telung wit bos, atak gen dandani pawon arek ambruk kok. Yo, delok iyo. Ya ayo bos. Iki lho bos. Iki to. Heeh. Iki karo kae. Wis ngene wae, tak rut 250 dadi 350 piye. Tak bayar nek gelem. Ya iso dibayar to bos. Joli usuk wae aku. Dijol esuk. Oh, tak ge menake omah kok. Oh ya wis, deal ya. Heeh bos. Ya wis ku nanggonku, hitungane. Heeh bos. Kingko ke iso makanin naga aku jujule. Cair. Halo bos. Oh, pesan lemari to. Wah, lemari yo ready to bos. Berkualitas bos. Tenang masalah harga wis rasa kuatir karo sampean iki. Utang yo oleh sing penting tertib to. Ya wis bos, rene bos. Tunggu ya. Wah, lah jocis kok kene usuke kok. Uh, jos kabeh iki. Wah, sumuk temen ah. Wah, kulino ceramitan gue dadi wong sih. Ora tau bathuk apa priwe? Saya wis ready to, Bos. Pokoknya aku pesen 100. Yuk jujur pira lho, Bos. Lah kok jujur piye sih? Kowe pesen osok 100. Lah wong duitmu 750 e. Lah pira to ya, Bos? Duite kok ora jujur. Tak pengke nek ora percaya. 20.000 ping 100 sih duite. 2 juta. Lah kok larang temen to ya, Bos? Wah, rumah saya jenenge kayu dikrikiti dadi bahan to priwe dadak graji barang graji ke yo bare tenaga kok priwe kowe? Lah tak kira yuk murah. Murah bandane sapa? Nih toboke 1.250.000.